Nah, iya aku sing loro dhisik salah aku ngandeni. Kena ya jam macam mayang-mayang kok. Ora ngene tetep jenis cukup laku. Iya kan. Nah, kok sana. Kok iki seter iki dadi tenan. Lah, kok sing warnanya kae pas kuwi ngono kok ngono. Sing loro kan jam-jam. Kok iki kena juga nangis. Wong pasti langsung nangis. Kok nangis. Tapi kan kita satu dulu kan. Ya iya aku sing ngono dhisik salah aku ngandeni. Kena iki macam mayang-mayang kok. Ora ngene tetep jadi cukup laku. Iya kan. Kok sana. Kok iki seter iki dadi tenan. Lah kok sing warnanya kae pas kuwi ngono. Kok ngono. Kok iki kena juga nangis. Wong pasti langsung nangis. Kok ora mah kok nangis. Kita satu dulu kan.